Angel. Angel temen tuturamu. Saya gelori ahli YouTuber ya. Sing lanang waya jemuan ya berangkat teng masjid. Tangsal wektale salat, sebini tak bojeng sekali. Mak dadi abojeng adus arang-arang. Angel kok dadi adus ngoyo ora cewek. Angel dadi wong bagus. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu wa la haula quwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa walah, amma ba'dah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Ingkang kula hormati para alim lan ulama, langkung-langkung dumateng panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Alfun Musta'in, Romo Kiai Miftahul Huda, akhina fillah Al Ustad Haji Suparmo Joko Widodo Susilo Bambang Yudhoyono. Jenenge haji ini dawa. Bapak tuan rumah selaku sohibul makan wa makanan, Bapak Edi Gondrong, manten kekalih sinten asmani? Budi Putri, sing jaler Putro. Mandar mugi manten kekali putri kali putro ingkang sampun dipun akad, mantun akad inggih angsal pinten sasi? Kali sasi. Oh, anyar rada anyep iki. Kali Allah Subhanahu wa taala dipun dadosaken setunggaling keluarga yang bisa membina rumah tangga sakinah mawaddah warahmah dalam naungan ridhallah syafaah Rasulillah, barokah para masyayikh lan barokah tiang sepah kekalih, amin Allahumma amin. Ibu bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, syukur alhamdulillah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mboten kesupen, kalau pae lah. Bapak Kepala Desa Tunjung, Bapak Haji Rosi, hajina tahun dateng. Allahumma abareng biki alfun lebih hajina. Allahumma niki sing kata Jawi napa medunten? Oh campur, mon sedeng nyrodeng re Madura ya. Mon senar nyonar ya Jabar ya. Bun, donga dumateng Allah, nggih Bu nggih. Syukur dumateng Allah. Kula kali jenengan tasik diparingi manah, seneng ngaji, seneng kumpul ing setunggaling panggenan yang dicintai Allah, kang diremeni oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harapan semoga dan mudah-mudahan kempal kula panjenengan sami dalu menika
akan menjadi saksi abadi untuk kumpul kita kelak di surga Allah yang penuh dengan kenikmatan. Amin. Allahumma. Ibu bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pentingnya ngaji, pentingnya kula panjenengan sami ngalap barokah donga dari orang-orang yang soleh. Enggak kemantan bajelena. Nggih ta. Jomblo jenengan. Oh. Manten lawas. Kun, dapat ada pidato nih kan. Ibu, bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, parlo nang ngaji, nggih Pak nggih. Pentingin donga kula panjenengan sami. Utamana kangkui aduaaki mantan-mantan lawas. Nggih kandhe putri lan putra, nggih. Sapa manten lanang iki rek? Diki Chandra, Zakiyun, wong sing cerdas. Subhanallah. Zaki Chandra kalian putri, nggih. Nek manten anyar niki lho, nek ndongakno aja akeh-akeh. Sebabe nek jenenge manten anyar wis dijamin akeh senengi. Nggih. Ibarataken kula kalian jenengan donga dibagi kali 30%, ayo donga nika diperuntukkan manten kakalih Diki Chandra dengan istri tercinta saudari putri. Nah, yang 70% diperuntukkan kula kalian jenengan sing termasuk manten anyep, manten lawas, kemantan alpuk nika tretan. Lah napa kok luwih kathah manten sing lawas? Sebabe permasalahan sing paling kathah niku nggih adalah manten lawas. Nek manten anyar ngoten ndak pati bingung, sik 3M mangan melu moro tuwa. Sing susah iki manten lawas 5M nggih, moro tuwa murang-muring mantu minggat. Ya ndak angel. Ngono ae angel Kang. Karo gaya pidato kuwi. Paham nggih Bu nggih? Seneka Pak iki. Sebanyak masalah nika mantan laju para tretan. Mangkana kula ben panjenengan merabu pengajian ngak malemaken hadir ke pengajian tori adua mandar muga nggih manten sing lawas semangati mandar mugi koyok manten anyar. Allahumma. Lah manten sing anyar mandar mugi dalam keadaan seneng, dalam keadaan punya masalah tetap dipun paringi barokah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma. Kula tak cerita. Nggih Pak nggih. Ada seorang sahabat dulu di zaman Rasulullah namanya Abu Thalhah. Istri bernama Ummu Sulaim. Niki didongaaken kali Rasulullah, nggih. Napa dungane cendhek Ibu nggih? Pandhek Pak Duwana. Barakallah lailatakuma. Nggih. Barakallah lailatakuma. Mudah-mudahan tadi malam kamu yang berkumpul dengan istrimu dijadikan malam yang barokah. Allahumma. Cuma ngeten Bu nggih. Lah napa kok didongaaken barakallahu lailatakuma sebabe Abu Thalhah niku nggih. Abu Thalhah niku nggih curhat dumateng Rasulullah. Ya Rasul, anak abdinah sobum omor. Bini kento tak paringi oning malem. Buruke paring oning niki tak iki paring oning gelak-gulakku. Sampai bini abdine kento malem menika sempat tedung polong sareng abdina Gusti. Ya beni tedung polong biasa. Ya lekir-pikir tibik lah. Aku isin singkat ini ngomong.
Wow injing lek diparingi sumerap nek putra dalem nika sampun kapundhut Gusti. Akhirnya Kanjeng Nabi barakallah lailatakuma itu doa yang keluar dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah simpel nggih Bu nggih. Mandar muga mambengi awakmu sing kumpul karo bojomu didadekno malam ingkang barokah. Angsal barokah dungane Kanjeng Nabi nggih, Ummu Sulaim nggih dapat 1 bulan bobot Bu, meteng. Hamil, ngandung, andek, rek bubut, bunting, bunga, melembung tengah. Boh, loh, ndak gampang Kang nggih. Wong meteng niku ndak gampang. Tangga kula niku lho nggih. Subhanallah, angsal 3 tahun tak gelem ngandung sampai selakek sumbung umur makin ceritane. Iki. Teng mriki wonten ta? Sing 11 tahun tasik dereng bobot sing setri. Kadang nggih. Nah, ini kakak kita paring. Padahal usaha wis mari. Pergi ke Lumajang, Dr. Edison, spesialis kandungan. Wonten sing ngalap barokah sowan teng daleme Ustadz Huda. Jaluk disuwuk. Nggih, entar kakek Alfun minta sembur. Ndok rumah sekerna sebini cepat ngandung. Bodho sentar norok ziarah Wali Songo ngalap barokah nggih. Para wali bodho sentar ke Bu Dukon ajung-jung takok bodho laas eta selpet. Nah, apa laas eta selpet niki. Tapi nyatane Bapak nggih. Nol besar. Sing wedok ndak gelem bobot. Sampai kalau tanggane dirasani, lah iya wong 10 tahun. Kok ndak gelem meteng-meteng sing wedok. Menawa sing lanang ndak patihan. Dalene sapa ndak patihanmu? Opo? Sehat sing lanang, jok ning mun ada or sate, dupolo sejine kedibiki. Opo? Ya Allah, telur banyak gendut tembeh. Seke jomo yabi. Madu napa madu nggih? Madu Sulawesi kan 3 liter. Yabi dintekno, tapi nyatane dening bobot. Nggih. Sak walike Bapak nek kantun diparing kali Allah Subhanahu wa taala nggih, simah nggih keluarga angsal nggih 7 tahun duwe anak 7. Alhamdulillah. Kula nikah angsal 22 tahun Bu. Alhamdulillah eguk-geguk kula di anak beluk pun. Jak tua tak norok makane ban. Antem bi HP ne jare lebih kok Pak. Kok usil sampean yuyu. Ndak melok makani sampean yu. Lah jadi ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ummu Sulaim nggih didoakan oleh Rasulullah barakallah lailatakuma. Ya napa nek maknane niki San. Barakallah mugi-mugi paring barokah sapa Allahu Allah lailatakuma dados dzaraf niki ing dalem bengine keduanya karone ngoten nggih. Abu Thalhah dan Ummu Sulaim. Singkat cerita, angsal 9 bulan 10 hari depak keterbienah dia melahirkan nggih, melahirkan seorang anak laki-laki. Nggih, seorang anak laki-laki. Lah nika para tretan Abu Thalhah nika nggih yakin nggih. Ya Allah, aku didongakno oleh Rasulullah, bojoku wis meteng, saiki sudah melahirkan. Langsung Abu Thalhah sawan malih dumateng Rasulullah. Ya Rasul, dalem badhe matur dumateng jenengan apa? Tiang setri sampun babaraken alab barokah asma Kanjeng Nabi. Padahal umpami diparingi asma kiambak saged nggih Abu Thalhah niku. Cuma ngamri barokah, Pak. Ngamri barokah. Nyoon barokahnya mahda keajunan Kanjeng Nabi. Diparingi asma sinten oleh Rasulullah dibina wis sebab anakmu lanang tak kei jeneng
Abdullah. Padahal mun anyamai tibik kan bisa. Nggih? Nyamai Abdullah. Nggih? Tapi kenapa kok tasik nyuwun asma dumateng Rasulullah, sahabat yang bernama Abu Thalhah dan istrinya yang bernama Ummu Sulaim? Tidak ada lain, sebabnya kepingin sambungan barokah. Napa niku barokah? Ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Tiang niku gesang nek mboten barokah Bapak. Biyen nalikane sik melarati, ya Allah, rajin salat, rajin jamaah, rajin jemuan, sedeng wis cair, sedeng wis sugih, pas arang-arang berjamaah wonten teko wonge yang lungguh endi iki. Ya Allah, nalikana awake sik melarat kepethuk karo kancane gelem nyopo nggih, sik ndak pati sugih ya Allah, sik gelem loman mau berbagi, sedeng awake wis sukses wis sugih subhanallah medite sak guci alit beda diodi orengan mentor ki lanjang omor Gus. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lah niki ndak barokah Pak. Padahal Abu Thalhah umpaman abriknya matibi Abdullah bisa. Maki minta ke Rasulullah parlo sambungan baro. Ada tetangga kula nika. Nyamai tibi, penyamai anak nih Pak, nyamana artis. Tanya aki bik kula. Niki sinten Mbah? Sing dimomong kalian jenengan putu bindere. Nyelok bintera ke kula. Nggih. Mun bintera neka lain bi ustad. Bintera ustad kiai. Mun kiai neka putu tak lele tolian mun bintera lagi lele tolian ya. Lagi bintera. Putu bintera. Laki napa bini merubah cewek. Asmo sinten Mbah? Sip dek remah, boten sing sami kali anak tangga asmani. Pandemi hira artis Jakarta. Seranya mana? Arimbi Marina Pasah. Wah, hebat lagi Arimbi Marina Pasah. Napa artinya Arimbi Marina Pasah? Apa artinya? Kalau Abdullah hamba Allah, tidak akan menyembah kecuali kepada Allah, tidak akan bersandar diri kecuali kepada Allah, tidak akan bergantung atas segala permasalahan kecuali kepada Allah. Tak ngebula mun tak ke Allah. Ring mangken kan enten ngucapnya mana kebulan Allah, tapi ngebula kesengon. Balsa. Kenapa punten? Ya Allah, mon selake tak jopok sebu sebini tak pati gigir. Tapi mon ngono rebu. Mon bal sanai tambu angin pas potong, abu ada tak mari seminggu si gigir ka selake. Siapa laku tedung lolo cek sok beri tunjang, selo tareng-tareng ada warung sing ngono tadek lah. Gigir. Kene ki nyaman nak ngebula ka sengon kene ki. Beda tade. Salatu wassalamu alaihi nyaman mugerkan sengon beda makrong seberong ngedina bon ibu bapak diberi nama Abdullah. Setelah Abdullah tumbuh remaja melangkah dewasa kemudian dia nikah Abdullah putra Abu Thalhah dan Ummu Sulaim yang didoakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sekaligus ingkang paring asma adalah Rasulullah. Dia nikah, akhirnya dipun paringi keturunan. Pinten putrane? Songo Pak. Andi anak sangat nikah sadayana adalah hafal Al-Quran 30 juz. Nikah Pak. Parlona dua kula ben panjenengan sedaya. Nggih. Andi anak sanga jatuhat yo. Kok gelek ngucap di anak belu aja reng. Ya mon kiai bibit unggul.
Nggih, cek saking embi tawa. Limusin cek saking asape. Mon dia kupluwon jadi. Manggele. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah niki lho Bu nggih, sapa sing ndak seneng? Nggih, duwe anak songo kabeh padha apal Kok jadi punya prestasi apal Quran? Jaring masyarakat tunjung anak norok lomba Agustuson niku tak kira Bu seneng polon oleh juara. Juara apa? Menang juara 1 lomba ngakan kerupuk. Nggih. Kun anak lagi juara ngakan kerupuk juara 1 lomba Agustuson. Bu si atleta tak mari 2 bulan. Emben ngakajuan malah kangkok jeriah. Engko lambek ngakan ki dengo denoro juara 1 ngakan jemblem telo berenya. Lah niki kawaratan. Lah niki pentinge kula kali jenengan nggih ngalap barokah donga dari orang-orang yang saleh. Niki mandar muga nggih Bapak Edi Gondrong Sumben nggih dipun paringi putu paringi kompoi sebisa hafal Al-Qur'an amin Allahumma. Nek putrane Ustadz Huda pinter maca kitab ring tunjung tak kesambu anak kula mak pas pinter apidato yang ngalak ke sapa boleh nggih buah apel kalau jatuh takkan jauh dari lah pinter wong kene ya. Ya, dikit tak bendak ngantuk. Lah nek ana masyarakat tunjung nggih, ya Allah embae maaf kuli bangunan. Bapake tani totok nggih, ibune buta huruf, anake kok pinter maca Quran, anake pinter maca kitab, sebuah prestasi yang luar biasa ibu bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mulakno jenengan nek selamatan nggih cek prei kanggo ngebadakake pengajian. Urusan sing ngaji kathah alhamdulillah. Sing ngaji sekedhik mboten Mas Allah. Lah niki lho penting ngaji niki baratetan. Dalu menika Ibu nggih kula kalian jenengan ketap ketip diganjar kali Allah. Jenengan ambekan Pak. Nggih bernilai taat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten Ibu, ngapunten Bapak nggih, bojone sampean wau sing dandan, nggih, sing dandan ana ndek kamar ya Allah, pakai kaca papat. Ndek ngarep loro. Ndek mburi loro, sing wedaan ndak mari setengah jam. Nggih brai ana ndek ngarepe kaca, dandan ana ndek ngarepe kaca, itu duduk dandan yang sia-sia, tapi nilai pahala di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Senyama alis ngalaki sepidol ibu mancirit. Nggih, sing jenenge idep diparingi maskari. Bamak gelek. Napa? Oh, obelah. Nambah maskari. Nah, gara-gara corona mau bawa maskara. Semuanya nilai pahala. Ibu nggih, aliran darah, ganjaran, nggih, detak jantung, tek, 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 subhanallah. Niki ongkos, nggih, untuk menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Langkah kaki, ndak sia-sia dicatat karo malaikat, nggih. Ayunan tangan nggih subhanallah ndak kira ilang catetane nggih malaikat rukib senantiasa mencatat amal gerak kula panjenengan menuju ngaji dalu menika alhamdulillah pun ibu bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala modele tiyang keluarga niku wonten sekawan macem nggih balina boleh berapa sekawan apa macam napa? Macam sekawan. Baru gayai guys. Pinten? Sekawan. Sekawan apa? Macam napa? Sekawan apa? Macam napa? Padha gak warase guys. Sing pertama, Ibu, Bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tiang keluarga niku isine keluarga niku cuma sing lanang sing ibadah. Nggih. Sing wedok los.
Nek listrik dilos tambah hebat. Tapi nek ibadahe los, repot niki, ruwet niki pun. Nggih. Cuma sing lanang, nggih, sing ahli ibadah, sing lanang Ramadan poso. Sing lanang waya jemuan ya berangkat teng masjid. Tansal wektale salat. Sebini tak bojeng sekali. Mak dadi abojeng adus arang-arang. Angel kok dadi adus ngoyo ora cewek. Angel dadi wong bagus. Keluargane sinten niki? Daraballahu mathalan lilladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Kanata tahta 'abdaini min ibadina shalihain fakhanatahuma falam yughniya 'anhuma minallahi syai'a wa qila dakhulan nara ma'ad dakhilin. Allah memberikan gambaran sebuah keluarga, suaminya soleh tapi istrinya tidak solehah. Keluarga ini sinten? Keluarga Nabi Nuh, keluarga Nabi Lut. Maaf santriwati kasih imut, siapa nama istri Nabi Nuh? Bunda apal. Ibu, bapak, ayo sing iso jawab oleh mulai dhisik. Ayo, ndak apal siapa nama istri Nabi Nuh? Wagila, wes jeriang. Sinten? Nadia. Tutuk wagila, wahilah, nggih. Waw alif ha lam tak marbuto, wahilah. Istri Nabi Nuh, nggih. Istri Nabi Lut, wa'ilah pakai ain, nggih. Nah niki. Walaupun istri Nabi tidak sholat, masih bojone Nabi gak sembahyang. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala duka, wakila. Bojone Nuh, bojone Lut, masih wis awakmu dadi bojone Nabi, tapi awakmu ndak gelem taat karo aku, ndak taat karo sing lanang. Bayangkan, nggih, bayangkan. Yang namanya wahilah dia mengatakan kepada Nabi Nuh, annahu majnun, nggih. Suamiku itu adalah gila. Mosok musim ketiga gawe perahu, mosok musim ketiga gawe kapal. Edan-edani sing jenenge sing lanang niku. Dan bojoku iku kok gawe perahu musim ketiga katene apa? Lah niki, padahal Nabi Nuh pada musim kemarau dia diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membuat perahu gawe sampan karena Allah taala akan menurunkan musibah yang berupa banjir bandang. Na'udzu. Lah niki Pak, nggih. Akhirnya didhawuhi kali Allah, udkhulan nar. Istri Nuh, istri Lut, masuklah kalian berdua dalam neraka. Ma'ad dakhilin, beserta orang-orang yang kekal sing langgeng wonten teng neraka. Niku Pak. Bojone Nabi nek gak sembahyang, bojone Nabi nek gak salat mlebu neraka. Apa mana cuma bojone Pak Munabi iki. Dadi kukus yo. Nek wong tunjung ndak kira dikukus, paling dijus. Paham, Pak? Sing lanang ibadah, sing wedok ora ibadah. Sing nomor kali ibu bapak cuma sing wedok, sing setri sing ibadah. Sing laki delmos. Tedung lah kata abeco. Cuma po ami-ami sokone tak-tak lah po ami-ami. Nggih. Sing wedok ahli ibadah, nggih. Sing wedok ahli sembahyang, sing lanang wajahnya tidak pernah tersentuh air wudu. Hidungnya tidak pernah mencium tempat sujud. Bibirnya kering dari sholawat. Lidahnya kaku ora tau zikir. Keluargane sinten iki? Alu Fir'aun, keluargane Fir'aun. Terus itu yang Blitar, Pirngon. Nggih.
Nek ngomong ain ngain ngoten nggih. Abu Bakar, Umar, Utsman, ngali. Nggih. Pirngon. Jare Ustaz Suparmo kapire diangon. Nenek santri pendem Firaun ai ya firru min aunillah, wong sing lari, wong sing melayu saking pitulungi Allah Subhanahu wa taala. Masih ingat siapa nama istri Firaun? Siti Nurhaliza, Siti Asia. Paham nggih Bu nggih? Sing wedok ahli ibadah, ahli ruku, ahli sujud, ahli zikir, tapi sing lanang ora tahu ibadah. Keluarga siapa? Keluarga Firaun. Sing pertama wau keluargane sinten? Nabi Nuh dan sing nomor 3 ibu bapak. Sing lanang ora tahu sembayang, sing wedok padha. Beda. Si beda efek kena cuma dunya melolo. Balsa. Anan balsa makin ki, usung balsa ki. Kula bila kasak namun sengon Pak, alhamdulillah Pak rubuh kabeh Pak. Ikakan virus. Sing ngobu 3 tahun tretan biaya. Ngabi banyak jual 4 juta juta. Tapi kebeli keramik bi kula terak Mas. Ngingu kates kula Ustaz, tandur kates nggih. Alhamdulillah dipangan tikus. Tak bakat tau lihatane Pak sira kunjungan wae ngarawe. Namun boleh kate. Kakak tikus boleh abuh area tandi atau orang tikus tak tahu cek non kiai ngarawe. Suaminya tidak pernah ibadah, istrinya pun tidak pernah ibadah. Okay. Sing wedok tidak pernah ke masjid, padahal cedek ke masjid. Sing lanang podo, okay. Tepak bente kosa kepapak pada Darul Musa. Keluarga sinten niki, keluarga Abu Lahab yang namanya diabadikan dalam Al-Quran. Tabbat yada abi lahabi wa tabba. Tabat ciloko opo yada Abi Lahabin, tangan luruni Abu Lahab, wa tabba lan ciloko temen sopo Abu Lahab. Santri ya, kalau baca mat tabi'i nggih, 1 alif, jangan panjang-panjang nggih. Tabat yada Abi 1 alif. Kadang bodoh orang kiraan abi nah jengkel lagi nih kan offset nggih jak saking malaikat nekuk lipri nih awas mat tabi'i 1 alif nggih. Kemudian mat apa mat iwad mat badal nggih. Apa mat iwat nggih. Innallaha kana azizan hakima. Mat napa niku? Mat iwat nggih. Ana qori kadang-kadang innallaha kana azizan hakima. Ndak boleh lebih nggih. Qiraat monggo ya qiraat. Tapi nggih apa lagu mengikuti tajwid, bukan tajwid mengikuti lagu. Nek sholawat ndak apa-apa. Marhaban ya marhaban ya nural aini marhaban Usaini marhaban. Asalkan tidak pengaruh pada makna. Tapi kalau keparuh pada makna, tidak boleh diwaca dawa. Contohnya Allahumma sholli. Tidak boleh dibaca panjang. Karena kalau sholli, maca sholawat sambian ala Muhammadin tefedekkan Nabi Muhammad.
Tapi kalau dibaca panjang Allahumma sholli. Nah, berarti ini ya muannas mukhatabah. Maca sholawat hibin reng bini lah oba makna pas. Arti apa enjak saya tak meduk dia. Nah, kita ngerti lagu ungguan bae mak lekas lober. Sallu ala Nabi Muhammad. Masih hafal? Siapa nama istri Abu Lahab? Sing iso jawab paket umroh 15 hari. Ndak iso jawab pertanyaan saya ralat, tolong sebutkan siapakah nama artis selebritis. Ia berasal dari Kabupaten Jember, mantan istri Saiful Jamil. Lah, Dewi Bersih. Niku ponaan. Jadi ini Pak Li'i. Siapa sing ngomong ponak aku? Niku ponaan. Cari ini. Lah. Ibu bapak, nama istri Abu Lahab itu adalah Ummu Jamil. Siapa? Ummu Jamil. Abu Lahab itu bukan nama asli. Itu nama gelar. Abu Bapak Lahab itu yang gemerlapan. Jadi memang wajahnya Abu Lahab itu terak. Pada mau kuliah ini kan Badr Sodik, Badrun nikah purnama, mak celang tepak bulan kering lembek, dipadam. Tapi pakai celang manis, black sweet, very handsome. Masih ada nikah very pretty, beautiful. Your smile is my life. Senyummu adalah kehidupanku. Ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah niki lho, Abu Lahab ora sembayang. Bojone Ummu Jamil tak bojeng. Niki keluarga sing nomor 3. Mun sing pertama gila cuma selake sak bojeng, sebini tak bojeng. Keluargane sinten? Nabi Nuh. Sing nomor kali istrinya yang ibadah, suaminya tidak ibadah. Keluarga siapa? Firaun. Sing nomor 3 kepapak ya. Setel, pastel, salah pas setel. Nggih. Sing lanang gak sembayang, sing wedok padha ora tau sembayang. Keluarga sinten? Abu Lahab. Sing nomor sekawan, nggih. Sing lanang ahli ibadah, sing wedok juga ahli ibadah. Sing lanang seneng rukuk sujud, sang istri pun juga seneng rukuk sujud. Sing lanang ahli zikir, istrinya pun juga ahli zikir. Keluargane sinten niki? Keluarga Nabi Ibrahim alaihis, keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluarga Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an wa karramallahu wajhaha. Lah kinten-kinten teng Tunjung niki dusun napa mriki? Kampung napa mriki? Sida Mulya, Sida are Sida Mulya are Mulya, Sida Mulya. Tapi makanya masih Sida Mulya mun tak bojo. Angel. Angel temen tuturamu. Saya gelar ahli YouTuber ya. Bun, sing kata teng Sida Mulyane nomor pinten, Pak? Modele keluargane. Nek sing nomor setunggal cuma sing lanang sing ibadah. Sing nomor kali sing wedok sing ibadah. Nggih. Sing nomor 3 wis kedua-duanya. Nggih, sing mboten sembahyang. Nggih. Tapi nek nomor sekawan kedua-duanya ahli ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kinten-kinten. Nomor pinten sing kata teng Sida Mulyane kan? Ngaku. Saestu ta? Sing nomor setunggal mboten wonten. Kok pelo sampean? Kena gejala stroke. Ndak iso ngomong. Ah ndak usah isin-isin. Mumpung ndak ono wong. Jaga apa tunggak? Cagak. Ayo, Pak. Nggih, umpamane wonten sing nomor setunggal, nggih. Tak dungakno mandar muga sing wedok angsal hidayah dari Allah Subhanahu wa barokah ngaji dalu menika. Umpamane wonten sing nomor kalih mandar muga sing lanang oleh hidayah.
Umpamane wonten sing nomor 3, mudah-mudahan kedua-duanya sama dapat hidayah petunjuk. Seemben mbok kapan dia mau ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ndak cocok karo awake ditungakno mandar mate. Oh ya Allah. Ndak cocok karo awake ditungakno mandar cendek umur. Ya keliru. Nggih. Ya apa masih gak sembayang, sing ora poso niku sami kawulane Allah padha umati Kanjeng Nabi. Coba temak umati Kanjeng Nabi sing error. Lah ngoten nggih Pak nggih. Lah ditungakno mawon nggih. Oleh barokah ngaji, mandar muga sing ora sembayang dan cepet sembayang. Allahumma. Sing mari nguyu ndak cewek, mandar muga gelem cewek. Allahumma. Sing medit mandar waras. Allahumma. Lah ngoten. Lah nek wonten keluarga sing nomor sekawan, mandar muga dipun paringi tetep istiqomah lan dados tiyang orang yang husnul khotimah. Allahumma amin. Teriring doa kepada saudara Diki Chandra dengan istrinya yang bernama Putri Megawati Soekarno Putri. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Mandar muga tasik pinaringan panjang umur, saged pinanggih malih ing liktu wekdalan kesempatan. Ibu bapak, barangkali itu yang bisa kami sampaikan. Kalau ada lebihnya apa yang kami sampaikan, boten-boten sanes itu adalah hidayah, petunjuk saking Allah. Menawi wonten kekiranganipun itu merupakan kekurangan pribadi Badrus Shadiq. Tiada gading yang tak retak, tiada mawar yang tak berduri, daunok telek sing ura basin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.